engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Ning toko bangunan kono lho. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wah, lampu taman tuh lagi mang. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wah, lampu taman tuh lagi mang. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wah, lampu taman tuh lagi mang. Wah, lampu taman tuh lagi mang. Wah, lampu taman tuh lagi mang. Ning toko bangunan kono lho. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wah, lampu taman tuh lagi mang. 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 Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Ning toko bangunan kono lho. Ning toko bangunan kono lho. Ning toko bangunan kono lho. Wong kok dipadakne sirkus mbok kon lungguh kono. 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 Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wah, lampu taman tuh lagi mang. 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 Wong kok dipadakne sirkus mbok kon lungguh kono. Ning toko bangunan kono lho. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wah, lampu taman tuh lagi mang. Wah, lampu taman tuh lagi mang. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wong kok dipadakne sirkus mbok kon lungguh kono. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Ning toko bangunan kono lho. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wah, lampu taman tuh lagi mang. Wah, lampu taman tuh lagi mang. Wah, lampu taman tuh lagi mang. Ning toko bangunan kono lho. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wong kok dipadakne sirkus mbok kon lungguh kono. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wong kok dipadakne sirkus mbok kon lungguh kono. Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Wah, lampu taman tuh lagi mang.
Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye? Heeh. Engko aku ben kesamplok lampune ratan ngono apa piye?